Taparani ono koji jarene wes pindah doli ake tak tututi jare wes ning Kalisari. Let's go. Come on. Ayo. Maju jak. Joget ya. Semuanya angkat tangannya di atas dong. Ayo. Sabar. Kabeh pancen luputku ninggalake sliramu nganti nekat tanpa ati jekon ning lokalisasi ketonku kepati-pati wes rumangsa jalari kepiye wae tak goleki ning ra ngerti nyang endi taparani ono koji jarene wes pindah doli ake tak tututi jare wes ning Kalisari kuyangan baben lan bayangan kabeh wis tak wajahi kok ora dikirim layang mapanmu ono ngendi Diambil Kang Juli spesial kanggo Riko. Asik. Hey, ketonku kepati-pati
Aduh celanaku. Yuk. Wes. Wes. Telepon kanebo. Telepon kanebo.